Allah itu ghaniyun hamid. Allah itu tidak butuh iman kita, tidak butuh kebaikan kita karena Allah itu ghaniyun hamid. Maka tak titeni Mas, kalau Allah tersinggung yang urusan sosial itu mesti orang itu punya kasus sosial. Jadi mulai hati-hati masalah sosial. Urusan be Allah itu gampang. Mulane nek cara fikih kan hukukullah utawa hakwa mabniun alal musamah, urusan be pangeran niku gampang. Nek urusan be rai-rai ngene iki iku angel. Sama makhluk-makhluk niki angel. Lha wong pidato muni dakwah Mas, iku nek hasile ra pas yo gremeng. Padahal munine yo dakwah. Munine ziarah Rasulullah haram, hasile ra pas iku yo gremeng. Wa in kanat fi khoslatin minhunna kanat fi khoslatun minan nifaq. Ini teng Namratul Hadis dari 106. Dek judule babu bayani khisalil munafiq teng judule Imam Nawawi. Ya Namratul Hadis itu 106. Jadi isi awal-awal Sahih Muslim. Niku ketigane Kanjeng Nabi tesih profesional. Arbaun mangkuna fi kana munafiqan khalisan wa man kanat fihi khoslatun tu khallatun minhunna ya kanat fi khallatun min nifaq. Iki rong deplek to? Dereng alhamdulillah. Ya masalah plek napa? Masalah plek. Nah, kita ini tidak tahu plek. Untungnya ngono ya. Kita ini ora tahu plek. Mergo ngene misalnya sampean bodoni Gus Afif, kan wis bodoni Kabit, tapi kan tetep ora bodoni Kanjeng Nabi. Tetep efeknya enggak se ekstrim nak bodoni. Iku sing mari ra ngarah plek. Dong ya. Kowe mangkelo kiai masjid, kan mau kiai itu enteng kan? Jadi korbannya, objeknya kita tidak akan sama. Oh munafik keliru deh, bodoni kok bodoni Kanjeng Nabi. Cek goblok, bodoni liane ayo kena. Kayak ngene gitu kan udah biasa bodoni. Tapi kan bojone dhewe kan penak kan apa? Bodoni wong cerewet ora bodoni dhewe. Mulane ki donga wae aja geman di bojo salihah, hafidhah, waliyah. Nyoro wae. Pangeran tersinggung nang bodone. Iya ya. Lho iya ya. Kowe de bojo waline pangeran ahli tahajud parek pangeran. Mbok. Oh langit tandang yo. Malah iki ndonga bojomu cerewet tetep ra wali, tetep ra jelas. Ya iya. Mbok bodoni kaya apa langit tenang. Karena ram lebu kok edaman adali waliya. Sing larani wali, pangeran tersinggung ora anak waline mbok larang. Nek gak wali. Ya gak. Tak warai carane ngakali. Bodoni. Cek bodoni terus langit gak tersinggung sing larang kan. Wah men. Agak wes. Dilakoni yo. Alhamdulillah sudah ngerti. Ya kula waca ya. Yang jelas itu tadi. Kita ini tidak akan mirip di bab yang paling krusial yaitu sing dibodoh. Mana sahabat yang gerliane Kanjeng Nabi ya tenang ae ngadeg. Wong roh kabeh Sayyidina Ali tukaran mbek Muawiyah, Sayyidah Aisyah gitu tukaran mbek Sayyidina Ali udah biasa. Tapi kan gak nukari Kanjeng Nabi. Ya kok kowe ini padha tukaran ora apa-apa, nukari aku kan wah. Perkara kan. Nyoro langit sing ra iki. Ana sing tersinggung Mikail gak apa-apa, nek Israil bar. Mikail tersinggung paling ya diseretno. Ya rungokno ya. Wakot kula waca niki tak birese Imam Nawawi. Nggih teng sarah derek mboten niki kersane akurat derek babu hisalil munafiq. Hadal hadis mimma addahu jama'atun nal ulama muskilan. Min haitsu anna hadil khisal tujadu fil muslim al musaddiq alladzi laysa fihi syakkun. Jadi Imam Nawawi nak ngendikan wong bodoh ni kok dadi munafik. Lah anak bodoh ni wong Islam ya sering. Zaman itu Imam Nawawi ngendikan dan bodoh niku khisal iki tujadu fil muslim al musaddiq. Muslim kiai lah anak bodoh ni kan yo biasa misalnya. Ya masa misalnya bar kok mbok nom jujur kan ora mungkin. Iya kan? Gak mungkin. Misalnya aku pidato ning Batam. Bojomu roe nak pidato ku untuk 500.000 ukuran ning tanggane Bojonegoro. Terus untuk 10 juta ke wani jujur bojomu. Ora wani. Kepengen kena audit. Gak jujur ya wani gak? Gak wani kan? Anten mbok nawe te mriko.
Hasil itu ngomong jujur rawan ini, kan gak ada duit lanang atau semua? Ben hula-hulu tapi duit. Duit diserana sama itu kabeh mesti apa? Hula-hulu mesti. Bodoh nih gak? Bodoh. Waqat ajmal ulama ala anna man kana musaddiqan bi qalbi wa lisani wa fa'ala hadhil khisal la yuhkamu ali bi kufrin wa la huwa bi munafiqin yakhludu finnar. Iki sing ruke cocok. Fa inna ikhwata Yusuf jama'u hadhil khisal. Nah soal bodone ora ketok dulure Nabi Yusuf anake Nabi. Iku ya wong pilihan anak bodone yo. Bodone to ngajak anak Nabi Yusuf jare ngajak dolanan, jebule ape diuncal sumur. Barang wis ilang ora dipangan serigala jare dipangan. Serigala. Jare umroh ibadah jebule ya ora. Jebule ya golek-golek. Lho iku hasute lho. Jare pengajian dakwah jute yo ora yo jute golek-golek narantuk ya ora mangkat. Istiaqoni ya istighfar. Jan bodoni sapa sing ora bodoni? Tapi Nabi Yusuf kurang apa nih putrane Nabi Yakub. Dulure ya wong pinter-pinter. Tapi nak bab bodoni ya bodoh. Partai apa wae enggak nggih ora. Ketemu pilpres apa wae ya enggak nggih ora. Pak. Tobat apa wae. Fa inna ikhwata Yusuf jama'u hadhil khisal. Wa kadza wujida li ba'di salaf wa ulama ba'du hada au kullu. Yo Mas yo bedane ulama mungkin kan urusane sosial no. Sama tak ceritani iki ada temannya Mbah ulama top dunia. Sama ra perlu tapi itu ulama top dunia, teman dekatnya Mbah. Itu kata beliau itu iadah, itu 20 tahun, kila 40 tahun, iadah. Karena harus mudahana sama waliul amri yang beda kelompok, beda firqah. Ndekne kudu mudahana, kudu sawangane cocok, jamaah bareng, wiridan bareng. Padahal ormase beda banget, kaidahe yo beda. Iku supaya jaga stabilitas, atok iadah nang dalem. Saking ngepine jaga stabilitas. Ngono kowe lagi soleh sakmene wis sok-sokan mah makmum. Lho aku calon presiden sapa wae. Cara dadi imam aku makmum ora apa-apa. Pokoke cara wong akeh sah ya sah. Penting 4 dhuwur 4 aja 5. Yo maksudnya nek wae salam yo salam aja bengok-bengok. Pokoke tenan Mas. Wis Mas aku ora gelem makmum pelan aku gelem. Karena gue jago nopo stabilitas. Pemenang terima ditamoni, terima ketemu. Sholat urusan sowan pangeran, masyhur. Dari sekian kekaguman Mbah Mun ulama itu, orang Syria yang jelas. Itu beliau kagum karena nyabari ben stabil negara direwangi jamaah bareng. Dan beliau atas nama akidahnya harus nopo? Iadah. Tapi atas nama sosial harus ketok jamaah bareng. Sebab nentikan, sing tak tiru ya iku hak maksudnya aku nak podo-podo cocok ya jenis sing ngene. Urip ora usah aman. Mentukaran ya sing aman. Dong ya. Dadi umpama calon presiden bupati gubernur dadi imam ora masalah. Bab salat. Karena yang penting piro-piro urusan salat napa? Kita bekerja sama urusan sujud yang pangeran, bekerja sama urusan maca tasbih. Kalau ora cocok ya kok gremeng ae ning omah ya ada. Ya kula bolak-balik ya Mansur, mak mau wong sing nyuwun sewu. Ini contoh kebodohan, tapi kali ini contoh kebodohan. Karena dia tidak pernah ngaji fikih dan ini harus tobat menurut saya di bab ini harus tobat. Karena dia tidak pernah ngaji fikih, hanya ngaji makhraj terus ngomong, aku gelem mak wong sing Fatihah bener. Seakan-akan urusan sah dan batal hanya munhasir urusan apa? Makhraj. Padahal untuk batal kan gerak pentelu ya batal, sholat pakai baju yang enggak nutupi aurat bolong sak rokok ya batal. Tapi karena dia fanatik makhraj hanya menisnatkan urusan bacaan Fatihah. Sing fikih ya padha dene, kadang ya berlebihan juga. Aku mau sholat Gus, wong sing sarungane sak ngisore udan. Lah nek sak dhuwure udan, lho iku kan diandekan kena diinjeng. Sing ngapa nginjeng iku yo sapa. Jadi kula pernah ketemu 2 kelompok sing jenis ini.
Dan kebetulan dua ini pernah komplain dua-duanya saling komplain sowan kula. Bareng ketemu jalan jen kula keramat, bab ilmu keramat. Bab ilmu lho kowe rasanya ingin bab ilmu. Susah ingin apa fair. Nah, ya nak wani nak orang gelem ngakoni. Bareng ketemu aku ya sekono saling salat. Kowe ngimami gentenan aku makmume ra apa. Ana rasa piye? Aku wis disano pangeran. Mergo atiku iku ati sing selamat. Jadi hubunganku sah ora gantung imame juga. Urusanku mbek pangeran. Iki salat iki urusan sosial. Jamaah kan urusan sosial. Ibadahnya makdoh mbek pangeran, tapi jamaah kan urusan stabilitas. Sehingga Nabi masalah jamaah dihitung solu khalfa kulli barrin wa fajirin karena ini urusan sosial. Lah aku anggere dhuwur tenan jamaah yo ora imame sapa. Kadang gawane dongane ra mandi ra apa. Loh, pikiranku memangnya dong aku mandi gantung imam. Aku di status dewi tertulis. Bahak mulang jalalen. Kaulaku sing bener waras. Wis gak penting dongane imame ora mandilan awake aku tetep mandi. Kan di jalur dewi no. Gak mungkin paling ning kono kok ditulis Bahak makmum Zaid. Tapi ora terus ditulis Bahak anak buah Zaid kan. Terus ditulis iki tetap ditulis rajulun alimun sing mami jahilun. Tetap sesuai status masing. Misalnya tetap statusku ya rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Nek engko statusnya rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Orangnya efek. Karena tetap pakai ukuran masing-masing. Ya, jadi jaga stabilitas itu penting dan itu ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ya jelas itu tidak munafik. Nah, kenapa ulama harus begitu? Ya mau tidak mau bedanya bodonine ulama ini gone hal-hal sing dadi maslahat mau tidak mau. Ya pura-pura ada iadah. Banyak ulama yang meyakini sholat Jumat itu harus iadah. Dia ada iadah. Ketika iadah zuhur di rumah itu aja di kamar. Takut wong kok orang kesana Jumatane wong akeh ora gelem Jumatan malah repot kan. Tapi apa ngesahno khutbah kok ora ana syarat rukune mlebu kira karuan. Ayo tindak nggo nyindir tonggo nganti lali rukune khutbah. Lho kula nate ketemu wong saleh iki cerita wong saleh. Kula yo nyekseni tenan nek imame gak nglakoni rukun. Pas melampah-melampah. Ini dia cerita. Jenengan mengki ada. Kena wali tenan, ya ada ning kamar ya aja kode-kode, ora usah cerita. Nak kira wali ya kono ya ada ngarepe wong akeh bikin kegaduhan. Melok latihan wali itu. Latihan wali orang gremeng-gremeng ngene iki ya. Ka ono wali kok produk gremeng ya. Wali produk salimul qalbi. Nggih Gus, mengke kula nggih ya. Kena majib nawamu ya ada berarti yakin rasa. Nah aku ya ora, mbok ya ada orang salat rasalah nak penan pengesahno ya sah wae. Pengiran sing donya gitu. Walhasil dekne ku ketok tenanan iki ada. Lah aku urung ada nganti wektune metu. Lah jan gak ada. Nak khusus salatku disano pengiran. Awakmu mbah jelas sebenarnya. Lah kok iso? Mergo pas dekne khutbah, yo aku eling pangeran. Aku anti ra ero nek dekne ra nglakoni rukun. Lah atimu cek disisa-sisa hasud, nak salah wong cek roh. Salah roh, malah nek kena hitam. Lah aku yo ora roh, aku wali tenan dadi ono khutbah eling pangeran, sungguh ku pangeran. Mosok wali eling makhluk. Akhirnya wah, getun aku roh. Wong nek ra wali elinge ku makhluk. Kalau terus no. Ya, jadi kalau baleni malih. Jadi kenapa ini wujida li ba'di salaf wal ulama ba'duha da'au kullu. Ya terutama di masalah-masalah perdamaian. Ya yang paling masyhur di legenda cerita Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kayak apa? Semua ulama itu dipaksa bilang Quran itu makhluk. Dan semuanya dipenjara, ada yang dimatikan, yang dibunuh. Imam Syafi'i mah orang penggawean, aku nyawa larang tidak mau dipateni wong ora jelas-jelas iki. Nyawaku nyawa larang. Ya cara gampangane omongan kan ya soal kok ditafsiri tauriyah apa asline kan ya asarane kan ya bodoh nih. Mata qulu fil Qur'an ya wis pokoke kulo hadhihi khawatis. Wong dene selamat ya mergo ditafsiri darah di Qur'an iku makhluk kan. Bareng mulai bodoh niku ora ana wektune. Suwe-suwe kan tetep konangan terus pindahane Mesir. Kan dia nak suwe-suwe kan konangan nak. Yo piye?
Ya ning bab akhirnya Nabi mulai toleransi hukum-hukum sing baku. Tidak termasuk bodoni wong sing mendamaikan dua kelompok. Padahal hakikate yo bodoni. Macam-macam. Ayo, ya tetep lah. Ini misalnya kayak biro umroh semua nih, ya aku cari ibadah umroh itu, aku umroh lah saat ini aku ganti penghasilan kan ramungkin. Ketemu nih umroh aku ibadah, sedang kono aku masya Allah, semua dontin barokah, kan gak mungkin gila nang umroh cah saat aku ganti penghasilan kan gak mungkin, ngomong-ngomong kan gak mungkin. Tetap gak bau dilem. Multaza. Wong Islam. Oh, malah ngamuk barang yo. Wong Islam kok ora seneng Ka'bah kok. Islam opo ngono. Kok kono barang malah. Tapi ning atine yo memenuhi kuota iki. Lah ngono kok ora bodoni ya sesuk. Wes ora usah munafik biasa wae. Ayo dakwah. Ayo misalnya dakwah. Penting pengajian ini dakwah ini ki penting gue ngurip Islam takokno kancane sing roh kertune enggak orang ngerti iya to Habib takokno kancane akrab sing roh kertune roh sambate kan wah suwi ora ono pengajian iya carane terus urip kan enggak ora roh jare kancane. Ya, jadi yang jelas itu terus dawai Imam Nawawi wa hadzal hadis la isafihi bihamdillah iskalun walakinil ikhtalafal ulama fi maknahu. Terus maknane ngene. Semau kaya dawai Nabi sing persis ya persis, sing rondok ya rondok. Misale lucu ulama itu ya lucu-lucu. Ning bab-bab niki ya dijawab lucu ya. Nek ana wong sing persis misale sahibuha sabihun bil munafikin ya rontok fi hadhil hisal wa mutakhalliqun bi akhlaqihim tapi ya fi hadhil hisal mergo fa innan nifaq huwa idharuma bi terus wadal makna maujudun fi sahibi hadhil hisal wa yakunu nifaquhu fi hakiman haddatsahu wa wa'adahu wa tamanahu wa khasama la annahu munafiqun fil Islam. Maksudnya ketika orang munafik zaman Nabi kan sih dibodohi Kanjeng Nabi. Dan aku sing dibodohi kan bojomu tok. Alhamdulillah bojomu sering bodohi kan satu-satu ini kan ya kepenak ki bodohi kancamu tapi ya tahu di kan ya terus kepenak urip iku bodon-bodonan. Engko terus ya sing kok hisabe ya piye lah hitung-hitungan surplus-e piye kan sebetulnya. Impas. Penak lah apa? Penak. Misalnya kalau orang sering gojlok Tuhan, misalnya itu terus pangeran, gojloknya bak neng Toha itu hisab, misalnya songo. Tapi Toha ngedol. Ilmuku itu misalnya dosanya 200 sudah susuk biro. Lalu yang hitungan, no? Kan ya enteng wae, no? Seminus Toha orang. Bojomu misalnya bodoni gue nilainya 5, oke bodoni nilainya 5 kok ketemu kan wis selesai. Ke dosa bodoni kono dosa ora tau konaah nampa kowe. Dianggap kowe musibah napa? Lah diam-diam ning atimu kowe nganggep dekne iku musibah. Iki pas kan. Ning ngarepe sama ndirukon Mas oh Dik bejane aku untuk kowe. Oh munafik. Dua orang munafik bertemu. Malah lahir sana ibu walik. Produk dua orang. Sama-sama. Iya. Tapi kan yo ngono-ngono tok. Ya ada nak nggih Musa ku sing ora wali. Oh, mergo sekali Musa mau wali iku ngadepi pangeran. Lah klirune Abdul bin Ubay musuhe kok Kanjeng Nabi. Musuh Umar ra kena ta Abu Bakar, pokoke aja Kanjeng Nabi. Lho mergo antar sahabat ya nyonen musuhan. Kalau nanti mau catatan kitab Imam Sya'rani, sahabat ya tukar, bodoh wali ini. Kabeh sahabat itu wali ora piye-piye. Penting coba Kanjeng Nabi wis. Oh masyhur Salman sering tukaran mbek Abu Darda, sing masyhur Sayyidina Ali mbek Muawiyah, Sayyidah Aisyah ambek kelompok Sofia. Oh, Sayyidah Aisyah nak ngundang Sofia ya bintal Yahudi. Lah nak sing kelompok Sofia ngundang Sofia ya zaujatan Nabi. Mbebe nyatane garwane Kanjeng Jajal ke wayah papat.
engko santrimu nak sing seneng bojo iku mune ya garwane kiai nek ora oh candi iso manggon dalem. Ya karek seneng ta. Dadi Aisyah nang utang Sofyan tetep ya bintal Yahudi. Mungkin ora seneng. Tapi ora piye-piye wong padha wali sebetulnya aja Kanjeng Nabi wis tak ngene. Musuh ngene-ngene iki lho sing iya kan langit ya orang reaksi blas damai langit blas lalu ramung secara dilapor memang niku lho kiai niku didolimi ngene jabe pangeran ben go kafaro ndekne salah yo akeh masih ya wis ya clear ya dadi masalah munafik iku ora usah mbok jerokno kabeh dhewe ulama dhisik iku sing masalah itu kan bodoh di Kanjeng Nabi. Nabi itu masalah besar. Ya clear ya ben ke nek ana Islam munafik apa wis ora usah dijerok-jerok. Wis biasa wae no. Wis biasa wae. Itu kita sekali no bisa. Sare kan mau bener Kanjeng Nabi. Cong nak persis ya hukume persis. Berarti jelas. Nak rondok ya. Rondok. Nak selang-seling hukume ya selang-seling. Jadi penal Kanjeng Nabi hukume. Ittakhadhu ngalap sapa munafikun emanang supaya munafikun junnatan ing tameng. Sutrotan tegese tameng ala amwalihim perisai ing atase dunya-dunyane al munafik wa dimaihim lan darah-darah munafik zaman iku. Zaman iku kan tiang Islam tesih kondisi perang dadi jelas musuh. Dan dulu kondisi perang model dulu musuhe kepengine mateni sing wong Islam karena zaman iku memang kondisi begitu soalnya dhisik ora ana separuh-separuh. Saiki kan padha ngremengi ngono wae, ra cocok mbok padha. Pasatu mongko padha ngalang-alangi sapa munafikun biya klan junnah utawa biya klan aiman an sabilillah sang dalane Allah misale anil jihad sang merangi fihim fil munafikin. Innam satinal munafikin usaha elek banget apa markara kanu kang ana sapa munafikin ya amalu nang amal sapa munafikin amaluhum. Dalika uta mongkon kelakuan sing apik, kelakuan sing elek su amalihim. Tegese kelakuan eleke munafikin bi annahum. Lan sak temene al munafikin amanu iman sapa munafikin bil lisan. Ya imane mok bil lisan, summa kafaru bil qalbi. Lan iki pentingnya tafsir ya. Quran niku piye-piye lughat, ya piye-piye bahasa. Andekan aman niku hakikatan niku dawuhe Mbah Mun hampir dawuhe semua ulama. Iman sing hakikatan mboten ngarah murtad. Ya, jadi iman sing hakikatan ora ngarah murtad. Dadi anggere ana wong kok murtad tu zaman iman ya mok bil lisan. Mergo iman sing tenanan wis didhawuhna Allah subhanahu wa man ahsanu minallah. Logikane gampang ya. Mosok kowe darani wedelane Allah, cetane Allah ku luntur. Kan ndak mungkin kan. Wong Allah nyetak kok luntur. Produknya Allah itu ndak akan luntur. Nah, sehingga ketika Heraklius itu takok Abi Sufyan, gimana pengikut Muhammad? Apa ada yang murtad? Jawab Abi Sufyan enggak ada. Terus Heraklius muni, ya begitulah iman kalau sudah masuk hati enggak mungkin luntur atau murtad. Jadi kalau ada kejadian murtad, mesti zaman seneng, zaman iman itu bil lisan. Ke iman bil qalbi mboten mungkin murtad. Ya kok ngene nyuwun sewu, misale ki seneng kiai tenanan, seneng tenan. Tanpa syarat apapun. Beda pilihan pilpres ya gak masalah. Seneng pas-pasan ae beda penghasilan. Beda pilihan politik. Terus kowe entak entuk kono ran. Oh ya perhasutane ya laris terus. Wong seneng pas-pasan ae terus ro pemandangan sing jomplang. Nek senenge tenanan. Wis misale muni seneng cawe wedok tenanan merengkot yo ayu ngamuk yo. Lu seneng ra tenanan kok bendina diamuki. Wah. Dadi segampangane masalah tenanan ambek ora tenanan. Nah. Mulane Mbah Mun ngendikan ora ana critane wong iman kok murtad. Pernah tadi wis jelas alamate wong iman ning Taurat iku wa kadzalika al iman khinatu khalitu basyasatuhu al qulub. Iman niku nek wis menyatu ndak mungkin murtad. Kula nu ngrasakno teng awak kula piyambak, misale kula seneng Quran. Iku wis mbok ra payu semaan, ra payu pidato sing ayat digo ngalor gitu. Yo tetep seneng. Yo sampe ge seneng Quran mergo kena nggo pidato. Bareng rono pidato, tak go apa Quranku iki? Oh munafik. Munafik seneng. Kula seneng salat, seneng sujud nggih ngoten. Kula ora iso bayangno urip tanpa sujud.
Gamane misalnya kau mlebu swarga, kowe ora usah salat, tapi mlebu swarga. Milih ra mlebu swarga. Mlebu swarga ning donya ora usah salat terus isin lah ketemu pangeran ora tahu salat. Ketemu pangeran, wong ketemu wong sing berjasa wae aku mesti muni matur nuwun, mesti mengabdi kok ketemu pangeran ora tahu. Ya misalnya itu andane, hak kowe mlebu swarga tanpa salat. Aduh mlebu swarga Gusti ning donya ora tahu salat. Makanya banyak itu. Imam Ghazali nyontokno ning gone Al-Mutadallilin, Kitabul Iski, kitab Bronto itu banyak ulama sing kasef dia pas sujud tawani pangeran swarga. Tapi gendine sujud mboten Gusti atok rembusan. Dibeda wae pangeran. Kowe tak lebokno swarga, minangka gendine sujudmu. Terus tapi sujudmu tak pek, kowe tak kei swarga. Ampun ya Gusti. Ani ya. Makome kuwi wis ngono. Mergo keasikan sujud itu keasikan tentang kita. Nak cara Sayyid Zabidi, sujud ibadah ainuhu wa haluhu. Yang namanya manusia itu ainuhu wa haluhu wa dzatuhu ya salat sujud itu. Kamu manusia, kamu hamba pas sujud. Lah kan swarga. Wong seneng babon ngono ae. Kelon, apa? Terus di widadari sing gak cerewet, gak njaluk blonjo. Widadari gak kukulen niku kan gak Entene. ya glowe. Kan wong anggere ngomong widadari kok tenanan mesti bojone elek wis tak jaga. Omongan tenanan mesti berangkatnya kok trauma. Wis iku wis tak jamin yo. Ning hukum sosial lho. Sing bojone ayu-ayu bakal widadari tenan. Mergo ora ndok ngene, paling ngirit bojoku. Lah sing bojone elek-elek. Wah. Kapan gembire? Deket asine. Jadi neng bab Kitabul Iski, kapan-kapan sinau ikhya. Tapi ke sinau lah nak rata wali orang guna nih gak ngangkat, tetep. Carane maknane yo ora iso. Selain yo ora iso lafate, dadi ora iso kabel. Kulo tulis tenan, kulo nulis lafat ini berkali-kali. Hatta la yardau ayu awadu biladzati sujudihim. Hatta lam yardau, sehingga mereka ada ridho ayu awadu ladzata sujudihim bil jannah. Sampai mereka itu tidak ridho, andekan enaknya sujud itu di jali swarga. Ya karena swarga itu bagi mereka itu. Terus ana sing ditakoki, kenapa engkau milih sujud daripada swarga? Swarga itu khadu nafsiku, mergo aku lanang, dadi seneng roh babon niku. Seneng. Mau jenenge wong lanang roh babon niku. Tapi iku urusan nafsuku. Tapi nak sujud, iku maya ta'allaku billah. Aku hamba ketok menghamba ning Allah, yaiku sujud. Lah aku iki kawula sing waras, mesti yang terkait Allah tak dahulukan mengalahkan yang terkait diri saya. Tapi iki omongane wali, kowe ora usah terus wah mbahmu ora wali kok gaya wali. Wong ora wali gaya wali ku ketara, mesti pelo nak omong. Wes mesti pelo Mas. Isi bebel lah wis. Ya ora ono nurut blas wis. Apa teh kita? Iya, mesti blur orang lafal tau. Lapar teh kita. Wes gitu. Pemene ketemu antar wali cutak ten. Panitiane sing nyutat ana waline ora kurang gawean kan ono panitia seleksi. Kowe kereng-kereng wis kok. Nak waline wis rilek kan. Dis. Ya jadi lagi hebat Imam Suyuti mulane amanu kudu diartikan bil lisan kafaru bil qalbi karena andekan amanu bil qalbi ini kurang arah murtad. Coba contoh mana yang terjadi zaman Nabi murtad mboten enten. Angger sing murtad itu zaman iman mbek Nabi ku iman kepeksa. Mergo mau aku jane ra seneng mbek Muhammad tapi dekne nguasai Madinah nguasai Mekah bisa apa kita? Kita tidak bisa apa-apa ngadepi Muhammad. Akhirnya pura-pura iman. Lambedo bisa apa? Ya wis. Jadi ben clear Allah subhanahu wa man ahsanu minawis. Karena kita harus berkeyakinan iman subhanahu. Mosok kowe darani subhanahu ku luntur. Malah gak ngergani pangeran. Mulane kowe yakin kowe iman ku tetep kok ketemu pangeran. Wong Nabi ngendikan yang mangkola lail wa dakhalal jannah ora tahu Nabi ngendikan mangkola lail wong kok sik ora mesti ora ono ngene. Mulane kula seneng mbek Kiai PD. Wong Nabi PD kok kowe ora PD. Mau alasane kowe tawaduk mbahmu ora tawaduk bento. Lah sesuk hadis sak digentikane kabeh. Siapapun yang lafadzkan la ilaha illallah ya mbok ora mesti. Iso wae swarga iso wae. Kesane tawaduk iku bento. Wong Nabi ngendikane pakai syuhudul jasmi pasti. Sing lafadzna la ilaha illallah dakhalal jannah.
Insyaallah. Kok ana insyaallah barang alasane sopan. Iku ora sopan dul bento. Wong Nabi ra ngendikan insyaallah kok hadise mbok tambahi insyaallah. Iya karepe. Nak tahu dhewe lho ning arep bojomu nyapu-nyapu ta apa. Tak gedong anak, tak isa-isa bu. Saking tawa duwe Mas. Ning omah dadi hamba sahaya. Ya Allah. Lan ibadah paling asik yo ngaji guyon. Ning omah iki sudah hamba saya kabeh. Khodam kabeh. Dadi khurun ya pas ngaji apa? Khurun ya. Merdeka. Oleh guyu tenan. Ya sing bojone prawane Abdun apa meneh. Sampe bayangno ya. Sing bojone prawane Abdul apa meneh bojone. Banget. Aduh. Pertarungan skore kalah. Ya. Ya Allah. Dunia. Sip kota Allah. Kau wedok gelar apa? Ras terkuat di dunia. Dari wong ngene-ngene iki iso abdul nih apa? Abdul. Emosi ya. Abdul. Bahasa haya no. Imang muli apa? Bi annahum amanu bil lisan summa kafaru istamaru. Tegese langgeng sapa ngake ala kufri ngatasé kafire wong akeh bihi bil haq wa bihi billah fatubia mongko den cap apa ala kulubim khutima ala kulubim dicap ditok statuse bil kufri fahum la yafqahuna ora paham kabeh alimana iman wa idza ra'aitana lan kalian sirahum ing al munafiqin tuk jib kamu gak ono kang sira apa atsamum fisik-fisike wong munafikun mergo li jamalia krana baguse atsam wong munafik ku awake apik-apik setara ku apik wa iyaqulu lamun ngucap sapa al munafiqun tasma mesti ngrungokno sira liqaulihi mare pengucape al munafiqun mergo li fasahati krana fasahe kalam nek ngomong ya kowe nak meyakinkan ka annahum kaya stune munafikin min idhami atsamim sanging gedene jasa-jasa al munafikin fitarki tafahumi ing dalam oleh ra paham iku khusyubun pira-pira kali bisukune sin khusyubun wa dhamiha khusyubun musannadatun kan dislendekno mumalatun kan dislendekno ilal jidar maring tembok. Ya sabuna padha nyangka sapa al munafikun kula sahaten saben-saben pembengokan siyahin tegese pembengokan tusahu kang den bengokno apa sayha kanidain kaya dene panggilan fil askan ing dalam pasukan wa insyati dolate lan kaya pengumuman goleki barang sing ilang alaihim iku ing atase al munafikin lima krana perkara fi qulubi ing dalam atine munafikin pira-pira munafik ati-atine munafikin naruk di sanging rasa wedi wedi ayan zilan ta tumurun fihim fil munafikin ama perkara yubihu kang ngesahno ngolehno apa madi mahum ing darah-darah al munafikin hum ta al munafikun ala duwi ku musuh fadhar mongko wedi sira hum ing al munafikin ati-ati sira fa innahum mongko satun al munafikun yufsuna iku gelarno nyebarno sapa yufsuna sing kata afsa yufsi ifsaan yufsuna nyebarno sapa al munafikun sira ka ing rahasia sira lil kufar maring wong kafir qatalahum wa mesti merangi, mesti nglaknati ing munafikin sapa Allah wa ahlaka sing ngrusak sapa ing munafikin anna yufakun anna khaliqa ya apa yufakuna den ing gono sapa munafikin kaifa khaliqa ya apa yusrafuna den ing gono sapa munafikun anil imani sang iman ba'da qiyamil burhan sause jumenenge dalil dados kelebihane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku wong sing murtad tu sing ditakokno ki Mas wong apike ngono kok mbok ingkari sehingga kebenaran Nabi sejati mergo wong sing ingkar sing pangeran sing janggal anna yufakun wong de Nabi apike ngono prilakune ya apike ngono ajarane ya apike ngono kok mbok hindari tapi nak wong mangkel kuwe kan gak ana wong takok ya pancen pantes dimangkel iki lha iku sing bedakno jadi kowe ora oleh dadi kiai terus tangga-tanggaku gedeng aku wis koyo Nabi digedhingi lho ora oleh nak kowe digedhingi wis pas. Wong bojomu nyatane yo gedhe ngono. Pas. Meneh wong liya. Kadang malah pas. Dadi mulane di banyak hal kowe ora usah madak-madakno kowe mek Kanjeng Nabi itu kalau ada orang nyalah pahami pangeran takoki anna yufaku. Kok iso wong apike ngono kok digedhingi. Lah nek kowe kan malah walian, kok ana wong seneng kowe.
Masalah iku beda no. Wong elek ngono kok disenengi. Oh senengi iku keblodrok model piye. Wali. Lho ki ngono sangone akeh misalkan. Wong potongan Ngono. Mulane kula niki sampean ra setuju ra apa-apa. Neraka nek ra setuju. Normal kula kan sering maos Quran. Maca Quran tenan ra koyo kowe maca Quran tenan. Niku kula nu yakin hakul yakin. Ketemu pangeran selamat. Ora krana sombong. Pangeran bayangno wong maca Quran ku ndak bisa kafir. Buktine Allah bayangno iku wa kaifa takfuruna wa antum tusla alaikum ayatullah. Kowe kok iso kafir iku piye? Kowe ora tau maca Quran. Tutla iku digawe mabni maklum kan berarti wa antum tatunal kitaba. Nek digawe mabni maklum. Terus digawe mabni maksud tusla. Arti gamane Allah yo ora pantes kafir to wong wacanane Quran kok. Kaifal pangeran sing takok. Pangeran nak janggal itu maknanya kan sesuatu itu gak mungkin terjadi. Normal kan bagas normal. Wa kaifa takfuruna wa antum tusla alaikum ayatu. Kok isamu kafir wong kowe iku ngaji Quran. Dong ya? Iya. Artinya normali wong sing tali kitabillah wa qari'u kitabillah wa munsabihun bi kitabillah. Normale iku ora kabeh. Mulane kula nu misale ketemu wali kok jalur istighosa apa kok jalur wiridan misale. Oh tetep tak ulang ngaji, Bang. Anak dekne dadi ketua aku tetep ora oleh. Ora ana ning gone Quran wa kaifa takfuruna wa antum wiridan ora ana. Wa antum istighosa iku sing ana tusla alaikum ayatu. Wah, tutlanemu kalah mbek aku. Tetep ngaji mbek aku. Tapi keramat kula saged mibir nang Mekah. Kok masalah mibir, masalah ngaji kok padakno. Bangune wali latihan tapi malah mibar ora tahu ngaji malah. Ora tahu mulang malah mibar. Kene sing nerangno khat nifas istikhadah. Tapi nek ora wali aja ngomong ngono kualat. Oh masalah mibar masa. Jadi kalau mau ngecek sekian ayat, Allah itu janggal. Ini pakai bahasa dimanusiakan, basaria. Wa kaifa takfuruna wa antum tusla. Nah, di semua yang terkait Rasulullah SAW, ketika ada orang ingkar, pangeran dia takok, anna yufaku. Kok iso? Wong kowe tak kon iman mbek Muhammad, kekasihku perilakune bener apa-apane bener kok iso kowe ra iman? Pangeran janggal. Lho cara kok pangeran perlu kabar. Niku Gusti wonten tiyang mboten percaya kimu. Masalah apa? Ya normal tuh, pancen kebodohan kan. Pangeran mesti enteng ya, Pak. Misalnya loh, nang langit krungu, niku lari-lari jalalan bojone do rafa. Loh, kok lagi saiki? Ora biyen-biyen. Karena kesalahannya wis akut. Kere ra tau nafakoi penggane ngopi bedo bakule ngono. HP-ne beg WA babon-babon wayu. Lagi roh. Lho nduk kok rafa lagi saiki. Enggak jape ya ngono. Mas kula tobat Gusti jebule tambah nemen misalnya. Allah. Jadi ciri utama kebenaran itu kalau diingkari itu pangeran janggal. Iki pakai dibasariakan. Mulane pangeran nak ngojlok wong kafir, nyindir wong kafir. Ngene lho. Mate dadi nabi. Amlam ya'rifu rasulahum. Kowe yo dikenal al-amin, hidup di tengah mereka. Kok mereka janggal mbek kowe janggal ya penasabmu jelas, keluargamu jelas, perilaku sosialmu jelas ngene. Terus pangeran nak ngendikan ning ngene wong kafir, afi qulubihim maradun amir tabu. Am yakhaf ayakhifa wa alaihim wa rasul. Jadi pangeran wis ana wong ora percaya mbek kowe, Mat. Pancen ning atine dari awal gak nganggep kowe iku Rasulullah. Iku wis gak normal itu. Karena nak wong normal. Bayangno wong napa? Normal. Susah ya apa iman mbek Nabi? Coba susah ya apa? Iman dijanjikan surga. Kan yo ora gratisan dikon iman sing ra modal. Iman nak muni aman tu Bilal, gak modal dijanjeni. Mulane iki kiai-kiai sing aman ngongkon-ngongkon ikhlas kudu tobat. Apa-apa iku kudu ana mukafah, ana gentine. Mergo ketika pangeran mromosekno iman ngendikane wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mitsaqakum in kuntum mu'minin. Semua ulama ijma. Kowe ora iman iku masalahe opo ngimani modal cangkem ae kok dijanjeni swarga. Ning kono babone ya akeh. Glowing kabeh ora ono sing elek. Tetep dijanjeni.
Terus wis ngono disuguhi figur ya ora tau bodoni ganteng. Nabi ku ora tau, nabi kukulen elek, watuk, mengi. Maksudnya Allah susah ya apa sih seneng wong ganteng? Ganteng, resik, ra mengi. Kan yo penak kabeh. Susah ya apa? Mulane cara wong saiki kok ora seneng kiai pengenan ora pati mangkel. Rok kiai ini rokokan kretek. Pertelon pahpo. Misale lho. Karo wong ayu cek mlirik misale. Bariku hasute mbek tangga ya cek jalan. Terus pangeran dilapuri niku tangga-tangga mboten seneng kiai. Niku mesti pangeran yo guyu. Beh. Ya enteng e. Ya men pangeran ya terus nocong ben go kafaro kiaiku. Ya kan ya enteng ae. Tapi nak mbek nabi ora. Wa kaifa takfuruna wa antum tusla alaikum ayatullah. Terus wa fikum kurang apane cara Jawa kurang kitabnya kitab terbaik, rasulullah rasul teladan terbaik. Terus ora njaluk apa-apa, malah nawani nek kowe iman dikeki. Ora kok ngene, kowe nek iman kok mlebu neraka kan ya ora ngono. Ya mulane kiri kok aja nemen-nemen. Misale Allah ngandani, "Cung sing ngurusi agamaku tenan, mesti tak cukupi." Lah berhubung ra dicukupi, mulane aja lah kiri nemen-nemen aja. Ben terus kepenak Allah jajeni sing ngurusi agamane tenan dicukupi. Ora usah pidatullah gak paribasane. Tapi aja jajal. Nak orang kuwate ku Ngenteni terus. boleh nggak? Nak gak makome Boleh. kalau jajal lah kayak tawakal kayak aku ora pidato. Boleh nggak? Boleh nggak? Bisa dijajal. Boleh. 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 Boleh, Gus. Hasute do metu. Ya dadi rungokno nggih Mansur. Dadi ning bab-bab iman bil haq. Terus pangeran takok malih Mas. Kowe nak ra iman mbek Quran, fa bi ayyi hadisim ba'dahu yum. Terus kowe iman mbek opo? Lah nak ra seneng kiai kan. Nak ra seneng kiai to gampang to seneng Gus Afif kan. Gedeng Gus Afif Kiai Mansur kan. Gampang kan? Utawa ganti kubu sebelah kan. Kan gak masalah. Sing tahlil bid'ah, maulid bid'ah kan lumayan irit kan? Tambah gampang nih kan. Bareng melok tenan, sarane sarungan kowe salah raimu salah. Balik meneh gampang kan. Maksudnya itu pilihannya ku akeh apa? Kan pilihan akeh kan? Horor ini. Murah nabi wae napa? Kan enteng ya. Tapi nak sembok tentang ku nabi aja takok wae. Tuh. Mulane aku ora maca selawat itu seneng. Maca selawat ya ora akeh-akeh tapi lu mandi bangku akeh. Iku tak jiwai tenan. Mergo tak jiwai maksudnya ku ya kok kepenak maksudnya. Ya mergo mau aja geman kowe ora di. Maksudnya nek nek maca selawat paling gak kanjeng Nabi cah iki cawaras. Buktine maca selawat. Artinya sing dijaga hubungan mek Kanjeng Nabi. Nah, itu gak penting jumlah akeh. Nek cara Bajibur jumlah akeh ora penting diridani pangeran. Maksudnya dengan kamu baca kan kowe menjaga hubungan dengan Nabi. Tidak ada target. Nah, karena target. Lah nek kowe akeh bebo nangis iku ya ana panggunge lah. Ngene iku butuh panggung ya, Mas. Ngene iku ya ana aktinge bareng. Iku butuh sing iso ngene iku. Toha. Padha ya ngene iku. Iya macam-macam. Ya macam-macam. Nek maca salat ning omah biasa, tapi nek ning panggung iso koyo ngene. Ora iso, Mas. Awak dhewe biasa jujur ngene ora iso. Oleh muni ala Sayyidina ngono lagune ya. Nek panggung ya lagune. Nek ning omah biasa kan. Biasa, klimprok Gus. Barang ning panggung selawat iki ono lagu. Ditotok Gus kayaknya. Toto. Gak iso aku nak gak iso. Ya dadi ke ben yakin hakul yakin. Ki nak maca Quran tenanan. Normal iku ya ora murtad. Mergo kemurtatane wong talil Quran iku dijagali pengiran. Iku Allah takok wa kaifa takfuruna wa antum tusla alaikum ayat. Artinya madama kitabuh yusla alaikum wa madama kada wa kada kudune ku layak sulu kufrun minkum. Ya kan pertanyaannya kan kok kowe iso kafir wong ning kowe diwacakno kitabuh diwacakno Quran.
Berarti logikanya kan madama kita buah yutla. Selagi ini kita buah itu yutla alaikum wa alaikin kada wa kada la yukhafu minkum kufrun wala nifaqun wala kada wa kada. Lha kula yakin hakul ya. Kan kula seneng maca Quran. Kula bayangno jeung ben kula kowe terserah. Kula bayang ben misale mati ku ora bayangno kula wiridan utawa donga di swarga. Maca kulhu napa wae maca Quran. Ya berdasar ayat tadi. Aku donga orang mesti dibener pangeran. Misalnya ngene, donga njaluk swarga, iso pangeran slamet tok wis apik kok njaluk swarga. Misale ki ya donga ya Allah kula nyuwun dadari, babon. Nak pangeran takokane ngono, babon. Sing ngene kuwi ya. Babon. Tapi nek maca Quran, wa kalamu rabbi piye? Oleh sapa sing wani protes, sing wani nakoni iso. Alhamdulillah. Maca wis. Sumaruddu ila Allah maulahumul haq. Mati ku sebalikne pangeran maulahumul haq. Hakikate bendera ya Allah sing hak. Mangsane. Niku ayat iku Mas Pan. Kula grepe turu sering maca sumaruddu misal aku mati, mati masalahnya apa? Wong ruddu ila Allah maulahum. Kowe iku nek dibalekne Allah iku maulahum bendera sing asli ya iku. Kowe nek ngomong malah bahasa. Pangeran nak ngerayu sik pinter sumaruddu ila Allah. Allahu sapa maulahumul haq. Wes maca. Bukan apa sekali ke jaluk widadari. Ya nak malaikat haru nak babon. Oh, babon. Ngono tekem. Wes meh matek tekem kaya ngono. Jujur Gusti, jujur. Aduh. Ya mulane ngaji Quran iki kersane jenengan ngertos sing diiskali umpama dadi kafir tali kita billah iku wa kaifa takfuruna wa antum tus'alaikum ayatullah wa fikum wa ma ya'tasim billah faqad hudiya ila siratal iku ya ora ono insyaallah napa ya ora ono angger kowe wis tetanggenan mbek Allah ya mesti hudiya ila siratal mustaqim ya ora ono insyaallah. Wa idza qila nalikane den ucapna lahum maring munafikin apa ta'alau mrene sira kabeh muqtadirina hale jaluk dimaklumi sira kabeh jaluk uzur maknane jaluk dimaklumi ya astagfir mongko mesti nyepura lakum maring sira kabeh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki saking apike Kanjeng Nabi saking apike orang munafik ini kan punya keluarga yang Islam banyak keluarga yang Islam ketika mereka jelas-jelas munafik dan mulai konangan munafik keluargane nak ngandani ku pede. Wes gampang urusan mek Kanjeng Nabi wong apian kuwi sowane njaluk sepuro. Mesti di sepuro itu nunjukno betapa semuanya sepakat ning bab iku Nabi ora koyo kowe. Mbok koyo apa dimangkelno nek nang njaluk sepuro ya mesti di sepuro. Itu jadi nilai komunitas sing ngendikan iki Allah, komunitas mereka sendiri. Wa idza qila lahum keluarganya yang muslim ngandani sing munafik. Wis aku salam koyo apa nek sowan Nabi mesti astaghfir lakum Rasulullah. Mesti disebut. Justru iki omongane wong akeh nunjukno Nabi di depan umum di komunitas itu terkenal, pemaaf itu terkenal. Ya kan jelas wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasul. Jadi keluarganya mereka itu dong ngomong, wes saiki kowe karuan salah mbek Kanjeng Nabi. Sowan to Nabi njaluk sepuro, wes ta mesti di sepuro. Lha umpama Nabi ku kowe kan sowan malah taboki. Mana misalnya kiai montong dirasani, wong ki njaluk sepuro. Ya bejut sik kowe. Kowe ana wong ngrasani muni, njaluk sepuro. Wah ya seterak. Wah. Bejut sik. Nomor pentung lagi sepuro. Lah ya ora mesti jare bar puas jotosi lagi. Pino beneran. Ya teke sing ngono. Lah kok pino ngono. Angel tenan. Ya pokoke ngaji Quran kaya aku, tiru kaya aku. Maksudnya tiru ngene, justru iku omongane wong akeh nunjukno Nabi ku valid. Jadi di komunitas itu ku sampai jamin. Wes njaluk sepuro Nabi mesti yastaghfir lakum Rasulullah. Itu ku apik, wis yakin ora ana insyaallah ya ora ono. Mulane sing tukang insyaallah tobat to ya kabeh ono nggone. Gara-gara ayat wala takuna lisaene kabeh kok insyaallah. Ya kabeh ya aturan.
Sesuk mengko dakhalal jannah. Insyaallah. Wis teko bisa Allah. Dikongkon kiai insyaallah. Sawangane loyale pas-pasan. Bocah. Lah klirune munafik wis jelas Nabi jelasne Qur'ane kok tetep lawau terus. Mongko gedhe-gedhekna sapa munafikin. Bitasid lan tasid wa tafih lan tafih lawau atafu tegese gedhe-gedhekna sapa munafikin rusam ing das-dase munafikin wa ra'aita lan ningali sira ing munafikin yasuduna ingkang padha ngalang-alangi sapa munafikin. Ayu riduna tegese nak kira kita yasudun. Andalika sanging kono-kono istighfar. Yuriduna tegese mengko sapa munafikin andalika sanging kono-kono istighfar wa hum halitu munafikin mustakbiruna sombong kabeh. Njaluk sepura ora gelem jenenge sombong. Sawaun padha uga alihim ing atase munafikin astaghfar tau te jalukna sepura sira alihim lahum maring munafikin. Ustuhnya digawe semugi apa biyam jatil istighfar am jatil wasi sanging hamzah wasl. Nah, misalnya istahna semugi apa Quran bin hamzatil istifham an hamzatil wasl. Am lam tastaghfir. Utawa diarep sepura sira lahum maring munafikin la yaghfir ora bakal nyepura sapa wa lahum maring munafikin. Lah iki hebatnya Kanjeng Nabi. Wis jelas wong munafik iku salah. Lha iku Nabi agar dalu cek ngrayu pangeran supaya disepuro. Piye-piye lumayan Gusti gelem ngetokno iman pun atine kafir lah penting cara zahir iku iman lumayan nggih rame. Ampun to Gusti sepuro mawon ngoten mawon kok. Cek dirayu pangeran Gusti. Aku maksud untung ra mandi no. Rayu ya ora. Nah, pangeran usahake kekasih ora usah jalono sepuro, mata ora bakal sepuro. Tapi nak kepingine Nabi ku ya disepuro. Inna wasatuna wa di ora menunjukno sapa al-qaumal fasikin kaum sing fasik. Lah iki keliru balanine. Allah itu ghaniyun hamid. Allah itu tidak butuh iman kita, tidak butuh kebaikan kita karena Allah itu ghaniyun hamid. Maka tak titeni Mas, kalau Allah tersinggung yang urusan sosial itu mesti orang itu punya kasus sosial. Jadi mulai hati-hati masalah sosial. Urusan be Allah itu gampang. Mulane nek cara fikih kan hukukullah utawa hakwa mabniun alal musamah urusan be pangeran iku gampang. Nek urusan be rai-rai ngene iki iku angel. Musa makhluk-makhluk niki angel. Lha wong pidato muni dakwah Mas, iku nek hasilé rapas yo gremeng. Padahal munine yo dakwah. Munine ziarah Rasulullah haram. Hasilé rapas iku yo gremeng. Lah yo ziarah Nabi kok rugi aku ziarah. Piye ziarah Nabi kok rugi? Paket sing ziarah iki aku rugi. Ono sowan Nabi kok rugi model opo e? Wis dakwah Mas. Wis dakwah. Rugi yo dakwah wingi sing ning Batam, gak sumbut. Lho dakwah Allah kok. Kok rugi ya Allah ya Allah. Nek makhluk ngono kuwi. Wis ngono iku pangeran yo maklum. Memang pangeran bakal maklumin, panjang tak gawe ngono. Ngarungokno. Ketika Abdullah bin Ubay bin Salul munafik, pangeran sik ora tersinggung tenang. Ya semayes pangeran kan gak ngefek. Gak tersakiti, gak terkurangi kehormatane nek ana wong munafik. Wis kaya ning hadis Arba'in Nawawi ya law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum wis ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum kabeh lacut terlacut afjar iku ora lacut dari pangeran aku ya tenang ae. Aku mulai dhisik ya pangeran. Wong sak donya lacut kabeh gampang ngkon Israil bar. Lebokno neraka ijek lega. Gak ngefek. Taat kabeh ya atus aku wong sak donya istighosa kabeh. Terus aku tambah mulya ya ora. Sing mulya sing istighosa entak entuk mangan ae wae. Sak donya ha taat kabeh pengajian kabeh ora nambe mulyane pangeran. Sing mulya ya mubal leke. Pangeran ya tenang ae. Wong pangeran goniun. Tapi ketika hukum sosial itu terusik, itu pangeran tersinggung. Mergo Nabi ning Madinah rungokno mulane nek hukum sosial sing bener. Nabi teng Madinah ora diminta. Jadi pangeran itu seneng mbek kekasih. Nabi di Madinah diminta supaya di Madinah. Dan yang meminta orang asli Madinah, yaitu orang Yasrib. Yang akhirnya kita kenal sebagai orang Ansor. Artinya secara hukum sosial normal, datang karena diminta. Ora koyo kowe ujug-ujug dakwah. Tapi ning Batam diundang ya. Ya wis. Diminta. Ya diminta. Sing satu titik diminta, terus pesen. Lah iku. Lah iku mulai perkara. Wah, aja lek nek sitok aku rugi lah. Iku ndak diminta. Iku semulai ana hisab iku tambahane ya bener. Padha kasut to. Sawalang. Iki rungokno tenan. Kula nu kan maca kitab Kathal.
terus paham, jadi saged nerang. Nabi ke Madinah itu normal secara hukum sosial, diminta sama. Diminta dan yang minta ini sahibul bait yang memang kaya. Artinya orang kok kayak pengajian kadang sing ngundang santrimu alumni, jebule digolek-golekno. Dadi sing ngundang ora sing di dhuwit, urunan. Ora mutu iku. Sebenarnya sing ngundang ya sing donatur. Nabi ke Madinah itu diundang dan yang ngundang ya orang-orang yang donatur. Termasuk Bani Najjar, masih keluarga dari ibu Mbah Nabi lah. Nah, Abdul bin Ubay ini terus merovokasi, wes ngene. Wong kok dipimpin pendatang, nganggo logika pendatang. Seakan-akan datangnya Nabi itu ilegal. Muhammad dan Muhajirin pendatang. Dikondisikan seakan-akan itu ilegal. Maka supaya tidak betah di Madinah, rasa iki rasa didonasi. La tunfiqu alaman inda Rasulillahi hatta yanfad. Nah, iku sing pangeran tersinggung, yo kasut tak dikira-kira. Maksudnya iku wong Tuhan yang Batam yo diundang kok disangoni mbok drengkeni ora oleh. Sing titik pertama lho iki bakal titik pertama. Lho sing mulai masalah kan pesen nak siji aku rugi lho iku sing hisab iku sing mari hisab iku masalahnya tidak boleh. Kapan titik? Lho sing pertama diminta ya. Normal ya. Kedua itu dicarikan. Mulai masalah. Jalur fasilitas. Nah, itu yang mulai masalah. Mulane ki aja manggon di satu daerah enggak diminta karena itu secara hukum sosial itu. Kalau kamu orang baik di situ sudah ada. Jangan-jangan kamu memahjubkan orang baik di situ. Nah, kowe wong elek berarti nambah musibah. Andai kan kamu orang baik saja potensi mahjubkan. Mulane cara kula tidak niat kowe nak dadi kiai sing bener kados kula. Maksudnya kados kula iku nak iso wis ngiyai ning desane dhewe. Ora usah ngiyai ning desane wong liya ning kono ya ana tokoh. Kecuali diminta iki guya-guyi. Ya wong Demak ditransfer ning ndi Madiun. Diminta. Diminta apa ya golek nggon temangsang. Dicari mau mencari Rono. Ketika diminta kan normal. Nah, Allah kepengin sak kepengin. Nabi ketara diminta. Sampai pas rawuh ya disambut. Tola al badru alaina sing saiki digo kiai-kiai sing ora ganteng. Badrun kok raine ireng ngene. Aku nanti saiki jek keberatan ya. Kula niku ya yakin cah. Badrun kok pesek. Apa meneh wis pesek kriting ndek rokokane. Papo. Aduh tolak al-badru ngene iki ya Allah, ya Allah. Misalnya alasan iki saiki ora ono nabi anane warasatul anbiya. Mosok warasatul anbiya. Waris aja raine aja ngene yo. Ndek pesek rokokan Mas. Jek papo. Terus sampai sing ra nyucup tangane dikekno. Tadi berlebihan. Ketok kalau Nabi diminta itu disambut. Bahkan tahun itu aja dipaksa. Nabi kepinginnya itu kan supaya walhasil itu disambut. Terus bukti kedua, mereka rebutan tanahnya dipakai Nabi. Semuanya rebutan ngasih. Itu bukti yang minta sing dedonya. Ora koyo kowe ngene iki. Kowe de alumni ning Batam kere. Ngundang kowe, bariku digolek. Berarti pengundangnya ora sahibul mal. Ngono ora oleh cara fikih ora. Dolim. Kudu pengundangnya sing sahibul mal. Nabi ndak. Nabi bener-bener pengundangnya ya sahibul mal. Sehingga rawuh manggon tanah kula, Nabi manggon tanah kula. Ora kok manggon tanah mengke kula kandakno sing duwe ora ono. Mengke tak rapatrian ora ono. Lho ki agak tau ngaji kaya aku. Dadi tenanan aku nak ngaji, tak pahami tenan. Sehingga ketika Nabi mulai digedingi Abdul bin Ubay bin Salul, iku wong Medina, pangeran tersinggung. Lho salah ya apa Muhammad? Teko ning Medina prosedur secara hukum sosial itu dari segi kerabat ada hubungan kerabat mbek Bani Najjar. Dari segi sosial diminta. Dan yang minta sing duwe dhuwit iku sering santri keliru, yang minta sing duwe dhuwit. Lah nak santri kiai-kiai kan sering diminta wong sing ora duwe dhuwit. Cuma alumnine. Terus bariku digolek. Oh beda banget Mas. Wah ora trimo beda banget. Nah, karena kekuatan Nabi itu nyuwun sewu dikasih, difasilitasi.
Wong Abdul bin Ubay ngerti banget. Makanya kuncinya menghancurkan Muhammad itu sitok la tunfiku alaman inda Rasulillah. Wes. Sebenarnya Muhammad itu gampang, donasinya dihentikan, selesai. Nah, itu satu. Itu artinya Allah tersinggung tuh karena hukum sosial ini dilanggar. Terus kedua, ini rungokno. Abdul bin Ubay saking sombongnya mengistilahkan dirinya karena penduduk asli. Saya ulang lagi, Abdul bin Ubay saking sombongnya mengistilahkan dirinya karena penduduk asli. Itu mengistilahkan dirinya al-azu, orang yang terhormat. Dan mengistilahkan pendatang al-adal. Maknanya la yukhrijanna al-azu minhal adal. Jadi ku ngetokno, Allah gak masalah. Wong salah paham be Allah, Allah biasa. Karena tadi Allah itu Ghaniyun Hamid, sudah terlalu kuat. Terlalu kuat. Mulane ning bab-bab ngene iki Nabi ku sering ngandani, kowe iman kaya apa be Allah, tapi ra iso mlebu swarga nak tukang adu-adu, tukang nglarani tangga. Padahal wis yu'minu billahi wal yaumil akhir. Iku sing menghambat mlebu swarga ngalang-alang ngeleki tangga, ngeleki macam-macam. Jadi urusan sosial ternyata menghambat betul karena hubungan be Allah Ghaniyun Hamid. Mulane kula wiridan kula biasa, Allah Ghaniyun wis ora usah mbok puja-puji, Allah wis terpuji. Wis muji tapi hukum sosial, termasuk hukum sosial ini, kita nak iskia, ayo nasi ngaji sing bener lah. Nak rofa itu jadi jer aja jadi nasom kan yo sakit, terus ngaji tenan, untuk makna rof nak ibul fa'il jer, kan yo sakit, kan yo sakit, ono butuh file rofa, bareng kan yo sakit. Jadi yang benar sohabian amma kauman, tuh omah jadi am kauman, itu sakit tuh. Wong amma fi'il madhi udah di huruf ataf iki piye? Angko. Aduh. Repot. Ya saya ulang lagi. Makanya masalah sosial itu sensitif. Ketika Sa'labah gak gelem zakat itu pangeran ora tersinggung. Isih tenang pangeran sugih. Berkali-kali gak zakat gak tersinggung. Ketika Nabi memungut zakat, mengambil zakat, dikomentari hada khorot, iki pungli. Oh, pangeran tersinggung. Mulane iki hubungan mbek pangeran ku gampang bener wong fikih wa haqqu wa mabniun alal musamah. Urusan mbek pangeran ku kepenak, pangeran ora butuh ibadahmu. Ora butuh. Tapi ya tidak termandoroti oleh maksiat. Tapi nak urusan apa? Sosial, Allah tidak mengampuni dosane antar kalian sebelum antar kalian memaafkan. Urusan sosial Allah keras. Gampangane agama sing didol tok hae nak aku sing dienggo kulaan ra ikhlas. Wah. Dawa. Tapi wali-wali iku kena hukum takhallaku bi akhlaqillah. Lah Allah iku gampangan akhirnya ya. Gampang. Ya gampang. Sebenarnya jelas. Artinya ini loh mas, ternyata Abdul bin Ubay sing dipermasalahkan pangeran ini ora kok masalah gak imane bodoh, sing masalah pangeran tersinggung tenan muni apa la tunfiku alaman inter, sing urusan sosial. Begitu juga sebaliknya, ketika Allah cerita orang baik itu yang ditonjolkan juga sosial. Orang baik itu siapa? Sing yunfiku nafis sarra sing gampang urun. Wal kadhiminal ghaidha, nak tersinggung ya ora gampang emosi. Wal afina aninas, tetap sosial ditipaken. Lah wong saiki ora iso ngaji, so anggere istighosa masane paling pun. Jos. Bar istighosa mangan wae, akhire nglibatno kaji akeh kan, donatur ribet ora karo. Sing ra melok urun ya protes. Aduh untuk berkat ngene. Ora urun komplain. Bareng untuk kesempatan njupuk telu. Kelakuan kok ngono ya Allah ya. Orang-orang kok gremeng ya Allah ya Allah. Loh, bareng dibuka. Lawe kok ngedok. Golek liyane, bareng kok telu akhirnya. Oh ya Allah. Wes donya sih. Humul ladina yaquluna li ashabi maring kanca-kancane al munafikin minal ansor. Ya kanca secara lahir kan mereka komunitas yang sama. Sehingga mereka dengan orang ansor disebut li ashabihim minal ansor. La tunfiku aja urun sira kabeh, aja donasi sira kabeh alaman ing atase sapa wae inda Rasulillah kang sekelinge Rasulillah minal muhajirin katayan fadhu sehingga mulai pepisahan sapa ngake ya tafaraku pisahan sapa ngake anu saking Nabi.
Jangan kurang ajar, hentikan donasi itu. Terus pangeran ngendikan walillahi khazainus samawati wal ardh. Lu soal wong mangan masih ning daerah perantauan, kabeh rezeki masih wong Bojonegoro untuk rezeki ning Batam, jen catetane rezekine ku ning Batam. Mane jupuke kudu ning Batam. Lah anak sing wis parek pangeran diterno, Mas. Ya mok bedane iku tok ana sing kok njupuk, ana sing diterno. Tapi nek wis wae ya tetep diterno. Ya, tetep wae. Cuma ana sing kok njupuk, ana sing diterno. Nanti langsung karo-karo. Ya jaya. Harus ngeker-eker deh. Iya lah, pitik iku rezekine kok eker-eker ya. Iya. Eker-eker. Dadi lho iya to, saiki rezekine wong sing kasut ora ngasuti wong ya ora entuk rezeki. Dadi rezekine kudu eker-eker. Kudu ana kurbane wae. Allah karim. Akeh ya rezeki sing kok kasut. Ada. Lho saiki wae kudu didol lho, Mas. Besar-besar. Ya Allah. Ya Allah. Soale urip tenang ae. Kowe ora usah wedi. Ben ana donya apa ana fitnah wis tenang. Ta pangerane asal Jawa iku tenang ae. Tetep Allah iku selawase Rahman. Ya ana pil. Terus misalnya aku dikabari sesuk kiamat aku tepan. Wae ngopi temu ngopi. Kiamat sing ngatur ya Allah, ora kiamat ya Allah. Kok repot. Sing susah sing pidato tanggal wis dibudur. Lho, kok kiamat. Balik dulu ya. Balik dong ya. Ikat ya hujan. Makanya ngopi aman saja. Lah wali-wali ya tenang, masalahnya apa nak kiamat? Repot balik. Balik ya. Sing DP ta. Yo DP ku berat yo. Sangat nyaman. Tapi ngene saking pintere DP. Nak ras itu halal lho kok. Tapi ya padha ya, sing ngalalo iku ora sing duwe dhuwit lho, Mas. Panitia. Enggak masalah, cara fikih sing manekno kan santri, kan loyal. Iki ra sidolah tetep halal, muni halal, tapi ra sing duwe, Mas. Ora sahibul mal. Wakil. Lane kula nak nglepas jenazah niku mboten nate istikhlal mboten nate. Mergo sing muni nggih ku ra sing duwe utang. Oh, nate tangkleti kiai-kiai Gus nak jenengan nglepas mboten nate istikhlal. Nggih sing gadah utang piutang halal, Gus. Sing ngene-ngene iku ora sing ngutangi apa? Ora sing ngutangi gak ono gunane apa? Sing diutang. Sing ngutangi tetep kapan-kapan nagih, Mas. Sing muni nggih banter-banter lho. Orang ngutangi. Lah padha DP sing muni halal ya. Iku mau panitia kongkonan ya. Kan gak mungkin wong sugih moro dhewe ya ngongkon tetep. Orang kaya tetep ngongkon. Menawa ngongkone ngene bareng. Ah gitu kayak DP 1 juta wis seneng ngomong. Lah iki cara direkam mangkel wong. Wong sugih omongane mesti serada atas sithik-sithik ngene. Gandengane. Ora sak DP ya. Gak mlaku ya, agamane gak mlaku ya gak di. Krungu kabar sesuk kiamat yo kaget. Tapi nak wali-wali tenang. Masalahnya apa? Ila Rabbin Karim jare min Rabbin Karim ila Rabbin Karim. Ning donya itu urusi pangeran sing Rabbin Karim, balik ning akhirat ila Rabbin. Masalahnya apa? Ya masalahnya iso pidato. Ya jadi masalah yang munafik itu terus merovokasi sosial kon menghentikan donasi nih Kanjeng Nabi. Padahal Allah itu ngendikan walillahi khazainus samawati wal ardh. Berisi kelan rezeki wa mung kete Allah ar-razik sing maringi rezeki lil muhajirin kedhe wong sing hijrah wa khirim. Lagi ketok Mas. Hukum sosial lah, rungono ha. Hukum sosial lah nak wong wis makome iman. Iku yo dihilangkan hukum sosial iku. Maksudnya dawuh Allah ketika Rasulullah Muhammad dan orang muhajirin itu makan di Madinah dan ngambil rezeki di Madinah, hakikatnya ar-razik itu kan Allah. Lah apa mbok ungkit-ungkit nek iku kok kowe. Paham ya? Jadi intinya orang munafik hanya dua kesalahan. Kesalahan provokasi sosial itu ya salah. Dan provokasi sosial berarti dia orang iman blas nak ar-razik itu Allah. Ngono. Dong ya? Iya. Berarti salahnya wis double wis. Lho cara dekne dari awal yakini ar-razik iku Allah.
kan ya wis wong mangan rezekine dhewe wong kadang Bojonegoro rezekine kok Batam kok Malaysia barang ya cok aduh ya Marani kok. Marani cek. tapi cek marani ya oh iku Masa Singapura lho. Singapura Biar di sana. Somalia tuh Somalia Haiti, negara sing melarat-melarat Somalia, Haiti itu. Itu nih komentalan nama. Negara ngono kok dimel bukan ngono. Oh tega temen ku. Kuning dhewe to. Walakinnal munafiqina tapi wong munafik iku la yafqahu ora paham sapa munafikun. Yaquluna padha komentar sapa al munafikun. Oleh komentar ini la irja'na ilal madinati la yukhrijanna la azzu minhal. Yaquluna padha ngucap sapa al munafikun la in raja'na. La irja'na lamun bali kita mimbani ghuswati Bani Mustalik sangka perang ning Bani Mustalik. Ilal madinati maring kota, maring omahe dhewe maksudnya. La yukhrijanna iktine bakal ngusir sapa al azzu wong sing terhormat. Ana padha ngarepno sapa wong munafikin bihi klan al azzu sing terhormat anfusane awake dhewe al munafikin. Minha saing Madinah kita yang terhormat, kita yang terhormat ngusir al adalla ing wong sing ino-ino. Yaiku wong-wong sing pendatang. Ana utek sing ngersakno ngarepno sapa al munafikin bi klan ada al mukminina ing pira-pira mukmin. Wah, kan malah menyinggung lagi. Sudah enggak tahu kalau rezeki itu milik Allah dan mereka yang pecundang-pecundang menamai dirinya al-a'azzu orang yang terhormat dan menamai nabi dan sahabat itu al-adal orang-orang yang terhinakan. Sawah duka ngendikan walillahil izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Walillahi lan iku kagungane Allah sarasan al izzatu te keutamaan kemenangan ilmu labatu tegese kemenangan menang to mulya wali rasulihi walil mu'minin. Kulon gadah kitab Tafsir Al-Kabir gadah Imam Fakhrul Razi. Rapati cocok tapi seneng. Aku mulane pentingnya ilmu ngene rungokno. Pentingnya ilmu kowe ra cocok lah nek iku maslahat kudu seneng. Imam Razi ning bab iku madzhab Syafi'i. Dadi rai-rai ngene iki kan iki rai elek ya. Terus nganggo pakaian elek ini cara dekne haram. Piye-piye uga izzah. Dadi wis elek, klambine elek, ora bojone ya elek, pokoke ora oleh. Dene cerita ana abidah iku ahli wedok ahli ibadah, ketemu abidah sholihah muta'affifah. Intine ku gampangane dadi wali sing gaya, sing uripe ku gaya. Pakaian ya apik, rapi, mewah. Sing sitok mumtahana pakaiane ya saubul mihnah lah cara fikih. Tak baleni aku ra cocok secara pribadi, kene wong Jawa jekek, kanca melarat kan jake sing ngaji ngene numpang jake to nih. Mari kondisi iki urusan kondisi ya, terus ngaji ngelalekno masalah sing ada. Ada salah ya iki masalah kan. Terus pengajian golek-golek ya terus. Ada. Umrah mergawe apa kangen Ka'bah? Angel-angel, rada angel ning bab kondisi Indonesia iki rada angel. Kangen di sana. Angel. Nah. Terus sing abidah sing rodok gaya iku malah wali. Ditakoki, aku iku ngrasa ibadah nak pakaianku mewah. Piye-piye Allah ngendikan walillahi izzatu wali rasulihi walil mukminin. Piye-piye pakaian ngono iku ora ono izzahe. Men kadang-kadang wong rokok dangak-dangak mlete, kadang luwih parek pangeran. Mergo ono mletene. Ono izzahe. Timbang diluk mlungker ngono. Sawangane wong Islam kabeh tamat ngono. Yo kayak iki cerita ae ora usah mbok lebokno ati. Yo jajal misale kowe dolane Hamami kan temangsang ning Madiun dene kan wong Demak. Misale mbok dolane was rokok julegra ngono. Cara kanca dolan kan seneng. Asalamualaikum kan seneng. Tapi nek pas ngungker. Yo cara pe dolan mesti takokane ngene, mampir oleh ta ora kan. Mergo gak izah. Lah aku ning bab iku ora ning pakaian Mas, tapi ning guyon. Mulane aku anut batu. Kula nak ngaji mesti guyon. Mergo dadi anu izah. Lah cara aku lemes kan, Gus Bak wis dipikir opo. Ngono ora duwe dhuwit kan melas-melasi. Asli iku. Dadi cara aku, lah maksudnya kula ora cocok. Lah opo Imam Fakhrul Razi nyontono izah mau urusan apa pakaian. Ngono lho maksudnya. Cara cek sugeng lah tak takok ora usah ngono apa. Mlete iku wis cukup. Ngono lho maksudnya tak maturi. Jenengan ora menangi zaman akhir. Lho ya nek cara kula berkali-kali. Zaman Mbah Mun sering ngendikan syaratnya wong alim arifan bizamane.
Pak Zaini, Profesor Zaini nggih sami, Pak Kures nggih sami. Andai kan ahli tafsir dulu benar, itu ya solusi untuk eranya. Di era sekarang enggak mesti. Nak cara mbahmu nak nyontone dhisik hak kiai yang melarat dipuji zuhud. Nak saiki melarat dianggap ra di SDM. Iku wis nyata. Wes kowe rugi mbok melarat zaman akhir rugi. Ora ngarah nang darane ke zuhud. Kurang SDM, kurang jaringan. Wes ora ngarah tak jamin. Wong zaman kok. Kurang ngeling, kurang jaringan. Mesti wong darane ora payu ning Batam lah gampangane wong. Orang ngarah dipuji zuhud tuh. Muta'afifun fidi ini. Wah, serang ngarah yakulu min kasbi yadi. Misalnya kemangan kangkung, mangan sisi tandur tangane. Cangkeme celek. Maksudnya kowe nandur kangkung terus mbok pangan dhewe ora ngarah wong darane min kasbi yadi. Kere. Artinya gini, ketika itu ditulisnya, lha melane kula cara ketemu Imam Razi tak lha nyontokno izawa kok pagi. Cara kula teng Indonesia mlete iku wis cukup. Nggih. Ya kok wis isih. Kok ngene kula. Mobil ya ngaji kan numpang. Kaca dibuka rokok. Wah, iku sak dhuwure izah. Numpang kok buka kaca rokokan. Wis ngono, ngongkon supire kira cepet Mas. Lah kok niku izah apa? Izah. Wis gak apa-apa. Maksudnya ngene Gus, ora usah tek nganggo jam Rolex. Terus klambine merek, branded ora usah ngono. Soalnya rokok dangak, ngaji sekali bubar makan. Makane melingkrang. Kaya ora ono masalah udah Gus. Wes ra perlu maturon mbek sing ngekek pokoke mangan. Halo. Jadi Imam Razi cara sugeng tak kok contone men klambi. Donya saiki iki penting kok mlete, penting mlete iku penting. Ya kayak Indonesia loh Mas. Indonesia ekonominya kan biasa, tapi mulai presiden kita, menteri, sak presidennya, sak rakyat kita negara besar. Gue makmur bora pokoknya negara besar. Ya kalau orang itu setuju Mas. Jadi urip itu bombong apa? Kita negara dengan ribuan pulau. Serah perlu muni dengan ribuan masalah, ora perlu. Pulau itu cocok, ngoten niku. Cocok. Penting syukur apa? Kayak Toha misalnya, pokoknya kita laris di mana-mana. Padahal dia laris, Mas. Sampai aku laris hasilnya aku. Resmi, aku ditulis nih Lauh Mahfud itu resmi. Iza, ya jadi. Ya jadi kadang karangan itu ya ora pas. Tuh nek karangan-karangan dhisik. Nyontono Iza Abdul Hasan Asyadili nak lunga pakaiane mewah. Nak wong sik gak penting ya Mansur. Penting ku numpang ning Alphard melete. Wes. Cukup ya. Terus semaan ning pendopo ini rokokan, Mas. Terus bupati ini jaluk barokah wis mletene ora karuan. Lho aku ora bolak-balik ame ora trimo. Yo aku ora trimo ora kelakuane kapit-kapit iki. Lah bapakku hafid buyut-buyut wis ya Mas ana sing pendopo terus hafite lungguh mek rokokan bupati ini sungkem. Pangestune oleh muni nggih koyo dongane mandi. Wes tak dongakno. Wong teko Gus. Lah ngono iku ya ora apa-apa. Ora usah pakaian. Ngono iku. Wis. Ya itu kali umroh mergabil ini ngunak nang hotel yo. Iya. Ana tabane nyentak sing urun. Wong lugu-lugu kan sing bayar. Mbah, cepet le, Mbah. Bisa serak berangkat lho, Mbah. Cara aku dadi mbah iku, sing urun iku sapa? Buro halus kok mletene ra karuan. Ya buruh bloko ya. Lah ya kan berarti sing urun disentai. Mbah sepuh sing urun to ora? Iku sebut hitung sak selisih ya kan.
Kak, kan mbok hitung sak selisih kan. Wis sak urune. Oh ya Allah. Tapi kita cocok ya. Ngono iku ora apa-apa. Iya. Lho kalau nu sinau tenanan. Nangis ana rong sinau. Kalau nu roh dhewe ora jare yai nak teng kamar gitu saya maos. Wong pinter-pinter mesti nak dalu yo maca. Mergo paham, tak kenangan. Paham. Dadi tak kenangan sing ra maca yo bener ora paham be opo. Ora paham kok melek. Paham kok melek opo wae. Jadi mau tak ada ono muta'abbidah sing gaya. Ternyata luwih gampang parek pangeran di bab iki mergo aku iku isin nak nganggo pakaian sing mumtahanah. Piye-piye Allah iku ngendikan walillahil izzatu wali rasuli walil mukmin. Lah dawuh bapak nak darane tawadhu bekar-beker wis. Ora tau. Iku ora tawadhu bekar-beker ya. Oh, bekar-beker. Mergo ternyata memang kita ini butuh izzah. Ya cuma kelirune mungkin ya tadi era tadi saya ulang era. Mungkin era itu hanya ngetokno wong aku aja eling Mas, wong dhisik nak sugih kan nganggo kancing emas ya. Apa peniti emas, konde yo emas. Semuanya masih terkait pakaian. Zina ya, masih terkait pakaian. Saiki ora, pokoke mlete. Alhamdulillah saiki luwih murah mergo apa? Yo, saiki mlete yo. Manggon nang rondo, ndangak yo. Iya, iya ya. Matur, pira aku sendalem kula. Omahe sapa? Nak bojomu sing manggakno menawa aku mampir kan sing duwe omah. Ora duwe omah manggak. Lah ora duwe omah manggak. Lah aku sering ada hampir santri-santri tak takoki. Iki omahe ketok omahe sing wedok. Bojomu kon ngomong, nak kowe ora halal lho. Kere mlete Allah. Kan idine ora sah budar kan gak muktabar. Lho kene ahli fikih tenan. Idine penumpang gelap iku gak muktabar. Ilegal ya. Harta istri. Wis ora nunut mobil aku. Ya pokoknya kudu nak nunut kudu apa kaca buka. Ya, nyingkrang, rokokan, ngongkon sing duwe. Nah, iku izah. Aja men pakaian. Tapi ku nyata loh. Nyata. Nggih nyata ku teng arepe. Dhisik iku. Iki tak critani, iki sing sopan-sopan ben tobat, sing blengkar-blengker cara bapak iku. Bekar-beker. Bekar-beker bapak. Bapak kuwedenge pol santri sopan. Bapak ambek Mbah Mun padha. Mbah Mun ambek santri khusyuk kiye denge pol. Cuma Mbah Mun kan zada khusyuan zada jal. Bapak bekar-beker. Islam ku sing nyelametno Islam wong mlete kae. Ora ana sing wong sopan ning bab munafasah, pertarungan. Umar iku pertama Islam, Abu Jahal ditantang. Kowe nak ganggu Rasulullah Muhammad ngadepi aku. Sayyid Hamzah iku Islam iku mergo mangkel. Dadi mangkel malah dadekno Islam. Kanjeng Nabi ki salat ning Ka'bah. Dihina mbek Abu Jahal CS Abu Lahab CS. Sayyid Hamzah iku rawuh. Orang Islam Mas. Dekne kan pemanah. Rawuh berburu go panah. Kira ponakane kan Kanjeng Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdullah kan berarti ponakane saya. Raponane pertama orang kepikiran, tapi masuk Islam mereka. Jadi mangkel itu ya penting kan. Kayak mangkel bojo terus ngaji bareng ngono. Ora apa bos, pokoknya pangeran nang ngersano mangkel dadi hidayat wis pokoke. Bos pokoknya sementing. Sementing pangeran sing ngersano. Wong sing ra mangkel mbek bojo malah grudak-gruduk berduaan main bakso, ora tau ngaji malah. Sing mesra-mesra grudak-gruduk malah. Iya. Iku ngamuk. Kowe roh aku iku sapa? Wong sing ora tau apa, ora tau meleset nak manah. Anak panahku iku cukup go mateni kowe kabeh. Lho tenane cara Jawa, tenane sah. Tenane iya ya. Iki ku cukup go mateni kabeh. Wareng dhisik diledek. Lah lha opo mbok rewangi ngono sing tak larani Muhammad. Sing sobaan dini abai sing Muhammad wis melenceng saka agamane mbah-mbah. Melenceng piye aku saiki sampeyan. Aku saya kanut Muhammad. Kanjeng Nabi ora tak kanut. Dadi lho.
Dadi kadang iku wong ora usah gedeng mangkel, ora usah gedeng sopan, tak pengenan ngersakno dadi energi. Umar itu didongakno Nabi ora kok pas diluk, pas melas ora, pas mlete. Umar itu senane tukaran, dadi iso ndek dhuwit nak didu tukaran menang ning pasar rukat. Geng, tukaran panco menang, tukaran gelut menang. Cara saiki semedon menang, pokoke menangan. Lha iku Nabi ku ora tahu kepengin wong sopan masuk Islam. Ya Allah, kula kepengin sing Islam wong ngoten-ngoten niku. Mayan kena nggo tarung. Mergo selama ini kan didolimi wong bengal-bengal kan. Terus donga Nabi, Allahumma aizal Islam bi Umar. Islam iku mulyane ambek wong sing ngono-ngono iku, sing duwe izzah. Ora sing duwe sopan ning bab iki lho, ning bab iki aku tambah. Sing sopan nggih monggo terusno ora duwe apa-apa. Lah nek kowe duwene sopane mbok ilangi duwe apa? Lah ora duwe apa ya. Allahumma aizal Islam bi Umar. Wis nganggo sing riwayat sing terkenal, ora usah bi ahadil umaran keruweten wis nganggo kowe keruweten. Iku Nabi tertarik. Wah, nah iki ya maco, marem nak Islam. Artinya cara pas iku, Umar kok diluk mlungker. Nang pojok dalan. Menawa ora ditungakno maksudnya. Tak go apa ngono maksudnya. Dam ya? Iya. Ya dadi sing mungkar-mungkar monggo tobat iki nyata ya. Dongakno ya. Tenan. Lho ape Islam ku yo nganggo cara sing salah sik. Nak pangeran ngersakno. Oh apa? Ndi jenenge Muhammad, jare sobaan dini abai. Nak darane soba-soba iku gak anut garis mbah. Terus ketemu kancane dinya itu wis pangeran nak ngersakno dadi apik kabeh dinya. Mar apa boleh Muhammad wong liya. Dulurmu kandung wis katut Muhammad. Mosok iya. Mah kurang ngajar gak ngergani kakak aja. Warani. Marani ini yo niat ape naboki apa jenenge urung bener Umar pasti urung bener iki. Anu delalah ku maca Quran Toha ma anzalna alikal Qur'ana itu. Apa direbut? Wis direbut dari adike. Aja kowe ku najis. Aduh sik nak ben. Yo kok kenurut, yo lucu wong nabi. Wong muring-muring kok adus ya kok gelem. Padahal ning Mekah iku kan gak ono shower kan golek banyu ya angel kan. Ya ora ono embung Kebengawan Solo kan ya angel rontok kan. Gak bisa. Iya kan. Bareng diwacakno adik ipare bar jotos barang kok pokoke bar iku. Ya slega lah dekne pokoke. Terus Islam. Bareng Islam iku wis goleki Kanjeng Nabi. Iki cerita baru kaya umlete sing dadi izah. Baru marani Nabi sahabat sing sopan-sopan delik mergo ngadepi Umar. Waduh iki nak bolak-balik sing wani ya sing padha mletene padha izah. Aku sing ngadepi nak Umar macam-macam. Aku tukaran yo ora tau kalah jare Said Hamzah. Dadi wong ora tau kalah mesti ora tau. Dadi Islam ditulung wong sing ngene-ngene iki. Wis sembarane mlete cek izah sementing madoh lah ngelem. Sing jelas ora ditulung wong bekar-beker. Wong diluk ora ora karepe. Duka ngapunten. Tugale mulane cara Mbah Mun ya cara bapak akeh lah cara kiai. Ana santri mertamu ngene iki diluk, roh kiai ini buka ijajan ya diluk. Terus kiaimu burono. Saking sopane, roh kiai ini buka jajan diluk. Bang. Terus kiaimu apa mbok? Buroh. Ya maksudnya wong sopan nek rada ilmu ini kan dadine ngene. Terus kiaimu apa mbok? Buroh. Bandulan. Maksudnya mbok sing cakap terus kula mawon iki kan ngono maksudnya. Ya bener. Lah iki alhamdulillah izah iki kira-kira izah apa bab itu. Ya Imam Razi nak ketemu tak takon. Nyet. Menawa Imam Razi, iya ning zaman beda. Kira-kira wis do mlete. Paling terus direvisi. Oh nak umatem ora usah pakaian. Wis cukup iku dangak-dangake wis. Cukup nyingkrange wis. Wis iku pengganti pakaian. Lho cilikku isih eling lah Mas. Wong sugih, wong gaya ku pakaian iki isih eling. Nganti apa Mas? Peniti ya Mas, konde Mas. Hilang-hilang kabeh cek. Ya pokoknya jam. Saiki mau cukup melite Mas. Saya untuk ya untuk Mas. Saiki penggantine apa melite ya?
Untune Mas Gus. HP merek urung pengganti, gampang mlete gitu. Nggih. Murah gitu. Mlete. Wis contoh gampang mau kowe dolan ning Hamami, pas mlungker ning pojok, ape mampir ra situ. Nggih. Dadi opo? Mikir opo iki? Tapi nek pas nyuwingkrang wis harus ngongkoni santri yo. Sampai kita juga akeh. Wis enak lah pokoke wong mlete ngurusan wong mlete luwih kepenak wae. Balen nek wong saleh ku kabeh apik. Mletene wong saleh iso wae indawa ku izzah. Ngono lho Mas. Tapi nek kowe ra saleh apa wae salah. Mlete mbek Allah diarani takabur. Dadi mulane sing penting saleh sik. Engko urusan iku gampang, kok. Urusan iku saleh sik. Lagi mlete ya. Engko mletemu mbek Allah diarani izzah. Tapi nek kowe ora saleh kok mlete. Oh, takabur. Kulo tak kabur. Padha ke nek wis saleh kok tawaduk diarani tawaduk. Tapi kira saleh kok tawaduk diarani dzillah. Lho nggih ternyata. Cara Allah tawaduke wong ra saleh iku dzillah kan. Ya dzillah to. Kaya wong nyon wong tukang bodoni kan yo ngrayune kan yo nganti gelem ino. Mau lemes. Lah wong rayumu niku wah. Ya tukang-tukang bodoni ku kan oleh ngerayu kan ngon. Wis masya. Tapi berhubung untuk sesuatu yang haram kan jenenge apa? Dzillah kan. Tapi ketika kamu ngerayu untuk kebaikan karena untuk kebaikan Allah darani ngono iku tawadhu. Lah iya, paham ya. Mbah nak contone ra rasa. Pokoke saleh sik, napa? Saleh sik insyaallah mlitemu iku melok partai Izzah. Nak pas ngendek jenenge tawadhu. Walillahil izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinnal munafiqin. Kulo paling tak eling dawuh ya. Dhisik ana kiai melarat, wong darani zuhud. Saiki agar melarat ku darani ra duwe SDM. Lah ketoke tenan. Nggih. Cara kiai-kiai saiki sing melarat ku mergo pilihan apa mergo kepeksa? Kepeksa nek kiai dhisik terkenal Mas, misale kiai nyon ora duwe mergo donyane dikekno dulur-dulure, dikekno pokoke sangka reputasi mantan sugih. Pilihan dah. Saya kata asli yo. Asli itu. Konten. Walakin munafikin layak lamun orang ketemu dari kayak ngono kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu la tuhiyu sampai nglahakno, nglalekno kum sira kabeh tasgol tegese ora nyibukno kum sira kabeh. Sampeyan waca tasgol yaitu sil sing gampang tapi sing saya tasgol tegese aja nyibukno kum sira kabeh apa amalukum dunya-dunya sira kabeh wala dukum. Alhamdulillah kira sibuk mbek donya mergo ora duwe donya wala dukum lan ora ana sira kabeh an zikrillah. As-shalawatil khamsi tegese sangka salat 5. Misale sangka salat zikrillah ya aamu min ayakuna salatan au ghairu salatin. Tapi ning kene Imam Suyuti milih ang zikrillah salatul khamsi. Paman disabane wong ya fal nglakoni sapa mandalika ing kono-kono kabeh, faulai ka mengko te mengkono-mengkono man hum iku al khasirun sing rugi kabeh. Wa anfiqu lan nglakoni infak sira kabeh fi zakati misale dalam zakat. Ya aja zakat tok, lan zakat tok lho mamak setahun pisan. Sedeng fakir miskin wis mati kabeh. Lah metokno dhuwit ngenteni apa? Setahun pisan. Saya tak isop. Iya, wis ngono lomane ngenteni sak nisab. Berarti nek ya fakir ati kabeh lah nek dunya 5 juta gak tau. Ya ora tau ngamal lho. Ape zakat urung zakat, ape infak mulane tetep penting ulama urip. Lha apa Imam Suyuti ngendikan fi zakat bareng lho. Mas sawn niku tak nggo tenan kok edebah. Aja geman maca tafsir tenan. Nah tafsir ya keben tafsir. Quran ben tetep Allah kan ngendikan wa anfiqu lakukan infak. Ya infak itu apa saja? Sedekah ya infak. Nggih ngemel-ngemel sithik ngene iki ya infak. Ngemel contone ngene, ana kiai lomo te ra duwe dhuwit. Ji. Sing do ngaji jalan kek mangan. Ngono yo mau manekno tok dene dhewe ora. Baru kaji. Ngono ku ya. Ya baru kae mlete ora melu duwe kok ngatur-ngatur kowe lho. Lah tapi dibang glendam gak manfaati wong akeh kan. Ke poin kowe ngambil peran. Gak ngambil peran. Ana neh Mas, ora urun ya ora mlete mau bagi terus wong matur nuwun mbek dekne sing bagi. Ngono ku yo ono. Wong itu kok. Aku lah babas lugu-lugu matur nuwun to terus. Batin iki sapa dimatur nuwun. Dadak kodamu.
Panitia lho sing nyalami template kowe ora sing di dhuwit lho. Asline kayak matur nuwun ya rugi lho. Rugi. Iku kan panitia tok to. Wong suga-suga ora ngarah gelem ngeter. Ngongkon tetep. Udah ini kasihkan kiainya, ini kasihkan kiainya. Sing ngakakno ya wong kere-kere panitia. Matur nuwun. Mbok matur nuwun. Sajane ora ono hubungane lho kok. Tapi ya basa-basi ini matur nuwun. Sopan. Sajane sing bener matur nuwun dan sampaikan. Mergo iki kan safir Mas apa lantaran tok to? Nah nang Pemprov gak bupati nek sok bupati ini ora ya ajudane to. Ajudane to. Ya. Iku mlebu kas lain-lain iku mesti disangono iku. Ya kan gak mungkin dilebokno anggaran negara, mlebune dan lain-lain kok. Apa? Anggaran? Berarti kabupaten itu semaan malah apa? Anggaran tidak terduga. Ada. Nah, cara bapak zaman sugeng wis ngono ora usah lebokno ati, donya lak ibun ae donya. Nah, cara bapak bento-bento niki iku sing tenanan. Lah kok saged donya jare pangeran lak ibun kok dekne tenanan. Ilamu anawal hayatud dunya iku. Donya cara pangeran tenanan kok apa guyonan kok dekne. Tenanan. Sing ngongkon sapa? Akhire bingung dhewe kan. Lara ati bingung ora kasil. Biasa. Tenanan di urusan mbek pangeran tenanan. Nak ngaji kuwi wae rofa diwaca rofa, nasab diwaca. Nek nerangnone tenang. Lah ki tenanan tetep ora paham ini malah gelo. Ya clear ya dadi wa anfiqu ora usah fi zakat. Justru fi zakat itu membatasi. Nah, ya sedekah ya anfiqu napa? Ya apa saja. Lah misalnya zakat tak berarti wong kirim mati kabeh. Dia ngeluarkan itu nunggu punya satu nisab. Padahal rai-rai ini kan gak duwe sak nisab. Wong rezekine hari per hari. Ora berkumpul ya. Oh, Mas wong ning gone mobil diunus sebagai hamami kok. Nak kiai semapan kan ora unusan tahunan gak masalah ya. Nak kiai ngene iki wis lewat tok kok. Nang mobil wis keunus lho. Nah iki wis ora. Nah iki wis gak ya mosok kuat Mas, nak satu hal wis kuat. Gak ditoto Gus. Gak nak satu hal wis kuat Mas, gak ngono sik. Nak sahamame urung kuat. Lah gak wis ada brimo. Gak nak sing wis mapan-mapan gak usah ngurus itu. Betul. Bila potongan itu agak. Umroh nganti mulai ra jupuk fi kuat nak sak koyo. Tetap sing digobloje cek ngurus. Ini di depan. Berarti kiri tenan dia. Orang kuat Mas, nak rai-rai ini orang kuat Mas. Tunggaling balik kok tuan anut ke EDP ora kelar tuku tiket ya. Wah, nyoro. Bisa dipun kuat. Saiki wis. Bon. Mulai kapan? Oh iya, boleh. Ngono iku lho nek semapan, rai ini kok rubah. Oh, serah Gus. Lah aku menangi kirene Mas. Wong wajar dhuwit ora iso dibodoni. Itu semeringan. Semring. Tahu sama di mana ya? Wih, Tahu gak sama di mana? aduh. Ya pengiran sugih tenan. Yes. Sing barang kita pesek. Pokoke donya ku laibun. Wis rasa tenan itu. Ono pilpres ribet ono apa iki biasa wae. Donya ku wong sing di pengirane tenang Rahman apa? Yo ribet tenang. Wan fikulan nglakoni infak sira kabeh fi zakat misale pokoke anut Mbah Mun anut guru-guru pokoke napa misale jutine teng sarang ngeten niku lho Ki Mansur teng sawi kan fi zakat wa bi kulli haqqin wajibin artinya kan wis urun wawu kan maksudnya supaya tidak dibatasi kan apa tidak napa nggih to Ki Mansur teng qauluhu fi zakat wa bi kulli haqqin wajibin ya sapa wae sing dadi kewajibanmu ya ora nglakoni. Nah kewajibannya numpang ya sakjane iku sopan, tapi kewajiban yang lain iku mlete ben izzah no. Penting Islam ketok. Ya, wong mlete ku barokah wis ngandel aku. Wong mlete ku barokah. Paling gak sing delok gak melas. Lha murid-murid bapak sedina aku dhisik janggal. Bapak mesti dikonco mlete ku dhisik. Mbah Mun ya padha mesti dikonco wong pahpoh. Aku dhisik janggal. Mbah Mun bapak kok padha mesti dikonco mlete. Bareng dadi tuwa, jebule wong mlete ku enak. Kayak ngene-ngene iki kan asline kan kere kabeh.
Oh, api ngaji ya duga macam lah. Ya. Macam aja wong mlete ku. Padahal Lah terus misale terus ngene terus melungker kabeh. Iki sudah sarapan ta urung. Engko bar ngaji do wani mulai ta ora. ora kiai ini. Iya. Baru kayak mlete kan uripku koyo wis selesai. Kayak ladaina wala kada wa kada. Iya gayane kan ora diutang ya. Udah sih. Kayak naruhan di tuku. Ayo kan naruhan di tuku ta itu. Ning Mekah yo murah maruk. Nasi mandi. Padahal ya buro umroh blok. Lho ngono lho Mas, sing mbah-mbah lugu malah ditakoki Mas, kesane dekne berjasa. Mbah pesen apa, Mbah? Katen iku, lha iku duwe sapa? Wis ya. Ngono iku bareng wis entuk Mas. Mbah-mbah sing matur nuwun lho. Nggih, Mas. Wis ngamplop ini. Ya pangeran apian tenan. Wis apik tenan jenenge pangeran wis apik pol wis. Ya Allah. Wis apik tenan pangeran. Wong karuan kan ya duwike jamaah. Tidikne ngono sawangane sing nukok. Kaya biasa. Yo kok cah soleh capek ngono. Ya Allah, urip kok penake ngono. Tapi pejabat yo padha lho Mas, bagi-bagi uang negara, tapi sangane yo jasane. Padha, pegawai umroh yo. Donya mirip-mirip. Lah iki sing dikonafake bojo warisan mertua ini sawangane dikelola dekne. Bojone matur nuwun ya mbek dekne. Omah wae mertua, Mas. Bareng dekne urun nglepo, matur nuwun Mas. Nambal sithik lho, Pak. Nambal sithik lho. Adidi. Angin itu natu. Aduh. Mulane pangeran bener hikam. Allah itu saking baiknya, sesuatu yang enggak milik hambanya nasabahu ilaika. Suatu kebaikan itu dinisbatkan ke kamu. Misalnya kayak sholat, antal musolli wa antal muzakki wa antas shaim wa antal hajj. Padahal hidayah itu minallah. Ketika Allah berkehendak baik, kowe gak diudat-udat. Justru perilaku kebaikan Anda dinisbatkan ke kamu. Cong kowe capek di dhuwit kok mbok zakatno. Cong kowe capek di dhuwit mbok sedekahno. Tapi ketika Allah berkehendak buruk ning kowe, dhuwit sapa mbok aku. Kere ngaku. Lara. Mulane sementing hubungan mbek Allah harus baik-baik saja. Sekali ora istilahnya gak ngono. Kere mlete. Dhuwit sapa? Dunyane sapa? Agama mbok dol ngerti jihad. Tapi awak lagi apik, wis gak apa-apa, Cung, fid dunya hasanah wa fil akhirati. Mulane bener hikam, pokoke Allah nak ngersakno apik ning kowe, semuanya tuh dinasaba ilaika, dinisbatkan kebaikan kamu itu ke kamu. Benar lah, urusan mbek Allah benar. Sing ruwet mbek makhluk-makhluk ngene. Aduh. Sing gak apik-apik mlete iki. Yo, pokoke bab mlete apik dina iki ngaji. Lah aku ora ngono yo jek tuwa, jek dadi kiai. Sampeyan ra Mas, kancane bapak mluwih to. Ngono sing wis mlawarat gak di omah manggon Bahasane 2M. wis bakasane 2M. Oh ya RM. Lho nak ngono ra apa-apa. Debat nek tuku mobil gak kok ndi. Duwe ra duwe lho. Wes. Terus dilakoni di debat saya. Penting kan. Aku jek dadi kiai kok penak kancane ono mlete ku. Kesane iku urip selesai. Urusan iki tapi sing kene akeh sing mlete. Alhamdulillah. Niku nikmah azimah iku. Mau nak kowe saleh mlete mbek Allah diarani isa. Mane urutane saleh sih. Kok gampang lah bariku urusan iku. Gampang. Mlete diarani isa. Saleh sih, urutane saleh sih. Ana saleh diarani mlete tenan. Wa man tasabana wa fa'al dzalika fa ulaka wa anfiqu fi zakat mimma sanging apa rozakna kang wis ngekek irsi ingsun komisira kabeh min qabli ayat ya. Durke ento teko ahadum salah sira kabeh apa mautu kematian. Nek semata lagi faqula mangkung tab sapa ngrobi. Do banget wala akhir tambok ya nunda panjenengan bi makna hala wala ta'ala ilahi saida. Walau telau ditamani nggo ngayal nggo ngangen-angen akhir tani ila ajali qori. Gusti mateni kula kok sakniki kula dereng kabar sedekah. Cara jenengan mateni sesuk-sesuk fa sedekah mongko nglakoni sedekah ingsun.
Bidwa mita padahal cara urip terus ya padha wae medite berlanjut. Bidwa mita lan gitu menatafil asli bisa atas otak. Tegese sedekah ingsun bizakat misale kelawan kowe dibaleni terus ya kersane. Lafat sing umum iki kersane tetep apa? Umum. Karena sing dikersana Allah kebaikan kita adanya zakat, sedekah, keseharian, traktir kanca. Mlete iku ya sedekah. Mergo ngenakno wong sekeliling, ora melasi. Wa akun lan ana apa ingsun lan bakal ana ingsun minas sholihin sing asing saleh. Misale bi anak hujjah. Kelawan gambare entuk haji ingsun. Dadi sing saleh ra kaji ya kepengin kaji, sing saleh ra sedekah ya kepengin sedekah. Kala dawuh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu makasara ora pepeka sapa hadun misale makasura ora kepepeka iki sami mawon makasura atau makasara ora pepeka sapa hadun siji zakat ing dalam masalah zakat wal haji lan haji illa sa'ala kecuali jaluk sapa wong arros ata ing bali indal mauti nalikane mati. Dadi wong sing matine urusan kewajibane urung tuntas mesti kepen jaluk balik ning donya. Nak kowe barokah ning donya ora enak moh balik. Mergo ora balik malah nyapu meneh gendong anak. Nah iki walian iki. Berhubung banyak masalah, barang mati wis. Wis matur pengiran Gusti pun Gusti. Pun iki pun. Bisa balik. Pun. Mungkin mamong malih nyapu. Pun cukup Gusti. Mun larat tok. Ya, ya. Ana Ibnu Abbas. Maka sura atau maka surahatun fi zakat wal haji ila sa'ala kecuali jaluk sapa wong harus ata ing jaluk bali intal maut nalikan. Iki ketoke ora ono sing jaluk bali sebenarnya sudah mati. Ora mati. Oke Gusti. Bareng bojone nangis, mulane aja kok nyapu. Bareng bojone nangisi, ya mati nangis kok ngenteni aku. Lah iya bareng nangis dicek. Kenapa kowe nangis? Utang urung disaur kok, Mas. Jebule ora perkara sakake kok. Aduh. Mati soben-soben nak yo kenek utange lho saur sik mutah. Wah, penting urip sing seneng guys, ambek pangeran sing seneng. Wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, demikian tadi saudara-saudara pengajian kita hari ini bersama Gus Bahak. Ceramah agama yang telah kita dengarkan pada ngaji kita pada hari ini semoga berkah, semoga bermanfaat bagi kita semua yang hadir di sini. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian, sampai jumpa kembali di pengajian Gus Bahak selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.